Nggih, mangkota. Kendhit mimang kula non wonten pangendika ingkang adhawuh Kyai Patih Arya Sumpan. Buktekno kesaguane Ratu Gustimu Prabu Aji Gineng ana ngersane anak anggir Prabu Duryudana. Lamun Titi mangsa iki kepengin bakal ngilangi klilipe yaiku para Pandhawa. Lah dalah. Menika sampun dados tanggel jawab kula. Dasaripun Pandhawa wekdal dinten samangke nedeng ringkih suda kegiatanipun. Pandhawa nedengke calan panengah Pandharaden Janaka ingkang ngadhapur kegiatan. Dinten kula suwe mijet wae ngrantimpol pinecok gudir binendu. Menawi kendhit mimang sampun magut yuda ngrabasing pupuh para Pandhawa. Dinten kula namung sak kedhepan kewala tartamtu negari Ngamarta sampun bedah Kyai Patih. Gunjang gandeng langit gelap-gelap katon lir kincanging sang mawe gandrung. Bagus yen to kanten mengkono. Promantya prajurit pilihana pitung bala gelar. Aku bakal memanuki saka kaduan lakumu. Nggih, ngestaken dawuh kepal ngamit padal pasilan. Maya ing sepi Serang. Mundur. Maju. Yo, maju. Kanan. Ayo, kau maju. Maju kene.
Hat, wah. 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 Head. Whoa. Push. Whoa. Bah. Whoa. Wait. Head. Ah. Wah. Wait. Wah. Oh. Oh. Hold! Ora ngono, kowe sapa le? Ngrubuhke dulurku. Antarja, kowe gaman saka ngendi? Ngawur. Ora guang layang penantang, nibake gaman sak nggon-nggon. Ngerti kesete Gustiku Prabu Aji Gineng. Di Pandhawa jare dina iki mung kari papat kon mrene tak kethoke kulune mboko siji nggo kewek yasin. Wah. Iya, wah, ora tatanan tiwas bengok-bengok kok njambak rambut pepetke dengkul diantem sak kayangin. Wah. Wah. Tujune aku ora dadi batang. Wah. Mau dadi batang rampung. Sugih kendel Pandawani maju sak balamu iki Antarja. Piyuh. Wah. Sumbarmu nek, sumbarmu. Ora ngerti. Iki patih Giman Suramuki. Giman Suramuki. Kuwi jenengku sing tulen. Jeneng sing maringi maratuwaku Rekyana Patih Daruki, tegese dahar turu lan liya-liyane. Pinjung keret nyawamu, kowe mutar kokean dosa, ragamu ning swarga, cangkemmu ning neraka. Hoi, wah, wah, hoi, wah, wah, hoi, wah, hoi, wah, wah. Hoi, hoi, what, hoi, what it, yeah, wah. Wah! Ai một biar wet. Mai. Wet. Wah. Wet. Mati tenan we.
pupung gada pedhet tung. Hei, wah, wah. Wait, pat, oi, pat. Biar kowe. Ayo. Mutiar kowe. Wah. Bongko. Wah. Oi, saya. Yeah. Laruta sangking dodo sang guru kula yen tantu sang sri Penemban kula. Wah. Ing atase sing maju wong siji loro kok demenake nek disawang. Sampeyan mboten dang. Ambak nika mau mboten patek duwe uni. Pancen lagak lakon lagiane bocah niku nggih ngoten niku. Niku naminipun Raden Antarja. Antarja niku anak Raden Werkudara patutan kan Dewi Nagagini. Sekti benan wae peng-pengan. Ora wonge kok urung pati tamat aku. Lho, mong periksane wit mau mboten tamat. Isih nom nggih ketoke nom ning jane umure nggih pun. Kok mong periksane anggere wonge niku mboten tau mesem, mboten tau guyu. Mriki enten andeng-andenge. Antarja niku. Pokoke niku nek bubar perang kancane pun do mangkat ngrika ni dhek wae jek kukut-kukut niku. Niku Antarja niku. Anggere nyambut gawe kalih gemremeng. Nggih niku tiyang. Ora anak Werkudara kok ana sing kaya ngono. Nggih lha niku mun dereng sampeyan gelut kali Antarja niku menang nggih cilaka, kalah nggih cilaka, padha men. Oh, menang cilaka, kalah cilaka nggih. Menang kok cilaka, menang cilaka. Wong nika nek kalah nggih. Antarja niku nek kalah sampeyan sing menang. Antarja nyeluk kancane gedhuk bumi ping 3 megeng napas kalau gedhuk. Kancane apa ula niku king jero lemah metu mak brual kanyen. Iku. Ulane nggih enten sing manis niku nggih enten. Sing lucu niku nggih enten. Ulane sing ula luwuk niku lemu. Gedhi. Miluk-miluk ngono. Ulane nggih rada tuwek. Ula kok nganggo rada tuwek, ngerti umure ula. Ngertos. Niku goleki sampean. Loh. Ula pirang-pirang mongko aku gila karo ula. Nggih nek gila niku lah sampean diburu teng pundi mah. Aku mulih nyang negaraku, mulih nggih ditututi nang mriko nggih punen tula. Mlebu sentong tak teteki bibit. Nah, ula niku sing bebayani nggih sing teng jero sentong niku. Aku leren ngrubuhke awak. Lah niku ulane metu saking jero kasur krembik ngene. Nyokot sampean tuweng. Sampeyan pelabuhanane ulane ngenteni. Sampeyan jenggelek cokot mlih tuweng klepek sampeyan mumet. Ulane ngenteni. Kalih udut. Mungkin pun jam 3 esuk cokot mlih cek. Terus ulane kesah kalih dah. Ula apa kuwi? Nggih niku. Niku dereng.
adine sing jenenge Raden Gatotkaca nuwuh enjuh mletik tanpa sutang mabur tanpa suwiwi mancat pundak nguntir gulu nek sampean wani ampun wedi-wedi nek wedi ampun wani-wani nek kira-kira pahitane niku mung 1000 2000 ampun sok nantangi wong mulih mawon nanging sak nggon-nggon aku mesti dikurmati wong alah amung dikurmati wong kok terus gleleng lakune terus digawe-gawe mesti turun jabane sampean terus ngaku nek guru mesti. Sampean mesti ngaku wong sekolahan mesti. Wis, kowe nawak ke opo aku ora wedi? Mboten wedi nggih, monggo ning keriyen ajeng maju perang. Iki nggene kula sebule riyen. Ngilang sekaring bawon langkitan kae kene apa genine wong obong kuwata guak ning jagat ora apa tes ning jagat ora gedhong kuning menang-menang saking kersane ngala. Sing dinggo perang mengko kono. Alah ajeng mriko niku akhire nggih ngriki. Mriki mengke. Pun to ngandel kula. Keparat sapa maju payutan? Raden Antarja. Wah Dedengkot tetungguling prajurit kesete Prabu Aji Kineng Patih Subandara sak kecekele menungso tak ganyang ngenggon iki ngilang sekaring bawon langgeng etan kae geni apa genine ngobong potong tak kuwang nang cakak kula apa jenenge cakak kula gedang kuning menang-menang saking kersane ngala si putri sinden panggung ora cocok menang-menang ora menang apa wah layak to layak barisaku dadal 18 depo diawali do rubuh kaya babatan pacing. Weh, mungsuh menungso sitok ae kok. Weh, wujude ora sepiro le. Kake, kowe ngadepi aku padha karo ngadepi singa kluwen. Setimandra guna jayang palagan, tinatah mendat jinara murup, tinumbak bengkong sinutuk putung. Aja meneh mungsuh dapurmu ngadep aku angok-angok kuburan nyawamu. What? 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 Hoi! Bah! Oh. Hoi! Bah! Hoi! Bah! Mutiar kowe. Bah! Hei! Bah! Hei! Bah! Hoi! Bah! Wah, itian. Wah. Wah, iki mati tenang. Wah. Wah. Wah, hai. Wait. Wah, hai. Wah, saya. Wah. Wait.
nang sekaling bangunan kangkane kenyang kenyene ngopong potah Tangguang ngene cakang kidul apa cakang kidul gedang kuning gone sing anugrah Tangguang ngene cakang ulan apa sing cakang gedang kuning menang-menang saking gresane Allah nong ning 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 nong nong Ngaliyo ngaliyo ngewoy-woy wong gelut ngalih niki mboten dicamp ora sah japani ora tau mandi yo japani ngalih nuwun hol hol wah Hut, wah, hut, wait, wah, wait, wait, wah, bahaya, wah, wah, kowe. Oh, hut, hut. Bah! Out! Bah! Kunting langit kalap-kalapaton merkin tanging sang mawe gandrung wah wong sabrang ora duwe tatanan tanpa guang layang penantang arep njajal wong Amarta ora minggat diadimput kabeh lanjut ana batang modar. Ya bene iki ya mandi nek. Iki nek ora patek mandi. Abene iki anggere agek anek kritik-kritik nang aku wis dikabari. Oh, saiki kek ora mandi iki ya.
Mletak brodol ususe patih kala kendhit mimang. Eling-eling buta rasak baene. Kasiliring Prabancana gregah kaya ginugah. Aja mlayu ya. Wah, wah, wah. Ya. Ngajak apa kowe? Wah, wis mudhar iso urip. Tak bedah ngamarta jangkemmu. Hot. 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 Wah. Wah. Hot. Wah. Mlayu tekan ngendi? Bubar mawut we. Negaramu suwung kaya bumbung wong wang we. Sinuwun Jaka Pitana kula mimpang sinuwun. Kaya welut Abimanyu. Wis tak gogrokne saka kreta Jaladara. Wah, mesa bisa uncat. Wah, tekan lak-laning naga tetep tak uber kowe Abimanyu.
Sang Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira jagat wasisaning Bathara. Kok manoni lakon kaya mengkene. Tekadku menyang Praja Ngamarta kepengin nimbang rasa kelawan Pandhawa tinemune Ngamarta wis remuk bubuk. Aduh Yayi Prabu paduka wonten pundi ya? Kresna. Ing ngarepun Kakang Praptana Praja Ndrawati yen sia ditanggap marang surasaning pangandikanipun Kakang Mandura kudune ora dumadi lelakon kaya mengkene. Koko Prabu Paduka mboten sisah bingung. Ora bingung piye? Negaramu dadi ndut. Mubal babal geni iso mlaku nang dhuwur banyu. Ngobong kraton Ndrawati anggemu piye? Pun Kakang gumun setahun jembleng serendeng kena ngopo? Yayi Narayana kok patrapmu ora kaya wingi-wingi. Olah peketining cipta rasa karyamu nuduhake yen Siadi kaya koncatan Wisnu. Paduka ingkang nuwun sewu klintu anggenipun mawas. Mboten wonten caritanipun Kresna kok kecalan Wisnu menika mboten wonten. Awit Sang Hyang Bathara sumaninggih Sang Hyang Wisnu Nguntara Segara ingkang sampun manuksma wonten raganipun Ratu Ndrawati kala wau sampun boten kenging kapisah salaminipun. Inggih Kresna menika ingkang pinitaya dening Jawata ingkang tinanggenah mranata jagat menika. Menapa Koko Prabu lila ing atasipun ingkang rayi menika Titis Wisnu Nalindragung Binetara namung dipun cecamah kalian setunggaling pamong. Iya, nanging nggonmu nyawang aja Kakang Semar kang wujud menungsa. Kae salira Bathara Ismaya, Sang Hyang Ismaya sing diutus karo Bathara Tunggal, dipengestoni karo Sang Hyang Wenang mbahne mudhun menyang Marcapada supaya dadi pamong panengen. Tegese kudu ngemong wong kang ambek saduwing budi utama tumindake temen pakartine. Aduh, Yayi. Semar kuwi kulina ngemong Pandhawa nanging titi mangsa iki ujug-ujug kok Semar tekono Ndrawati. Wani ngelekke kelawan kliruning patrap Yayi Narayana. Yen sia ditanggap mestine ora bakal dumadi lakon kaya mengkene. Piye bareng aku weruh patrape anakmu Abimanyu. Aduh, Yayi Prabu. Aku wis ora mentala meneh nyipati. Upama teka rasaku aku moh ngaku keponakan karo anakmu mantu Abimanyu. Dideng-deng kaya kendang, disugok-sugokke kaya kayu. Didomo-domo digegala parandene tibaning ndata malah mbeset raine wong tuwa. Wah, parah. Perkara Yayi Prabu saiki isih ngaku dadi kandanganing Bathara Wisnu sakarepmu. Nang titi mangsa iki mbuh Wisnu mbuh dudu Ndrawati wis remuk bubuk dadi rempon. Semar golek ana.
Panjenengan niku mbok semeleh man. Semeleh piye? Nyatane kawulamu sing ora weruh pojok plerete, sing ora ngerti kentang kimbule padha dadi korban. Iki wae durung yen nganti ora kena disigek nganti teka saiki kamurkane Kakang Semar Badranaya ora mung Ndorowati nanging donya ya jagat iki dadi apa Yai? Ndi keretamu? Siadi ngendelke dupeh duwe kereta sing bisa mabur. Iya. Kowe ngendelke keretamu sing rina wengi mbok plangkringke ana pendapamu. Isih keprungu saka kene. Kae polahe para kawula dasih sing ora ngerti pojok plerete padha dadi korban. Polahe nganti cepaplangan. Ngene ya, Di. Aku tak urun-urun penemu. Aku tak urun-urun penemu tumraping Siadi mbok menawa penemunipun Kakang iki ana pigunane tumraping jagat sak isine iki, sak ora-orane tumraping negara Ndorowati. Siadi lan uga pun Kakang uga mantumu Si Abimanyu. Jiwane kuwi jiwa satriya. Jiwane jiwa satriya. Satriya mono kudu sugih kepinteran, siji, loro, kadigdayan, loro, telu, lelabuhan utama. Kepinteran serangan kudu ngudi pangerti gayuh ing kawruh. Iku wis wajib tumraping jiwa satriya. Kadigdayan demen gegulang ngrasaning prihatin ngudi kasantosaning raga kinarya ngayomi kang ringkih. Lelabuhan utama nandur kautaman. Yen tumrapun Kakang lan Yayi Narayana digegulang wiwit jaman Widara Kandhang biyen nganti dawek ciklu-ciklu Jambulwanen kaya mengkene pun Kakang tansah mersudi marang tetelu mau. Nanging Siadi lali sira Yayi Supe yen to sejatine wong unggul kuwi ora kena ngiles kang kalah. Nanging yen kalah kudu wajib nututi supaya padha mong patrape lan cacakane. Aja nganti gawe cilakaning liyan. Merga wong biyen wis nate paring dawuh, wong pinter sing isih gelem njaluk penemuning liyan iku klebu menungsa wutuh. Ning wong pinter sing emoh njaluk penemuning liyan kuwi mung setengah menungsa. Luwih yen wong bodho ora gelem njaluk penemu kuwi durung menungsa. Padha karo batang. Inggih Koko Prabu. Pun Kakang mbok menawa titi mangsa iki dianggep mulang-muruk marang titis Wisnu. Merga wiwit sore mau tak rungokake Siadi mung tansah ngendelke dupeh titising Sang Hyang Wisnu. Yayi. Ora kok jeneng sapa-sapa kang dadi kandhanganing Bathara Wisnu cacakane banjur sumongah sesongoran deksura ing patrap. Sapa sira sapa ingsun? Sapa-sapa mbok wisnoni, sapa-sapa mbok wisnoni klebu Kakang Nayantaka ingkang sejatine kuwi sang pamong linuwih dewa kang salira titah-titah ingkang umur dewa banjur uga mbok Prawasa. Nadyan to Siadi ora tumandang nanging kowe pasrah karo anakmu mantu ingkang watake muda tumaruna mau isih kaduk ati kurang deduga kebat kliwat
kebat kliwat patrape Abimanyu. Mula pun Kakang rumangsa dosa lan luput, najan to Kakang Semar mbok menawa ora nesu karo Baladewa nanging golek ana Semar njaluk pangapura ya dijaluk pangapura. Aduh, Prabu. Kedewasan Wa Prabu negari Cintaka pura bedah Wa. Anakku ngger anak. Pun Wa Mandura iki lagi kepepetan ning budi. Nganti wahaya nggonku bakal tumindak madhangake lelakon iki Antarja. Kula wonten dawuh Wa Prabu. Yen to pancen ora kena disangga krama, diunduri dhisik. Nanging para kawula ayamana aja nganti kena disuwiyah dening mungsuh. Ayo ditata dhisik laku iki. Saka pangrasaku yen to Yayi Janaka lan Kakang Semar durung kondur, donya iki rung bakal tentrem. Wong minggat yen ora nganggo tatanan dadine kaya ngene iki. Kowe neng ngendi Clamprong? Barep kakangku kowe aja sedih. Tak golekane adimu Janaka nganti kobong jagat iki aku ora mulih yen rung ketemu Clamprong. Oh.